Coba aku nyuwun gongang anakku wedok sing cilik lencir kuning Kiki Karisma. Ya, Kiki Karisma. Ngadeg ana. Coba. Aja disepoti lek bocah ki, cah ki ndak disepoti wis gayeng kok iki. Iya, kaya ngono. Jan ki. Nggih, Pak. Kuwi jan kaya enak-enak dipangan. Ya Allah, gurih. Nah, kuwi ta. Ora percaya. Ram janan. Yo dibantu karo Mbak Sulis. Dibantu karo Mbak Sulis. Masya Allah, Bunda Sulis monggo. Lek Kiki ki rada ngeyel, lek Sulis kuwi cara wong Tiban senengane tadah. Manut Pak kula, Pak. Manut. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Mak Cangi Mbak. Nggih, wilujeng dalu Mbak Sulis. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu dumateng sedaya pamreksa sedaya. Pamreksa. Ngapunten menika sami serantalan menika amargi kula menika wareken mangan tahu Kediri, Pak. Nggih. Tahu Kediri iki pancen yo gurih tenan. Kuwi sik tahu Kediri rong tahun iki. Wah, jan wis elok. Jenengan niku kaken tempe wonten Trenggalek kalau wingi lho, Mbak. Oh, gak. Loh. Endi ana? Lah mambengi subuh kaken makan tempe. Mambengi subuh. Nganggo bawa ya nak tembange ali-ali nganggo patete songo. Nah. Dibawani langgam ali-ali iki tembang ki suwe ora diaturke. Wong iki kudu gemati karo tembang-tembang lawas. Aja peh enek sing anyar sing lawas jar ditinggalke iki mesake ngono. Ali-ali nggih, Pak. Heeh. Jenang kula. Jenengan apa nggih rada gerok to, Pak? Aku ora gerok iki turuku mau mergo jam 3. Oh, ngoten. Jenengan niku ampun lali jamu. Kula nak pun Aku jamu lho, Nduk. pun kula warai to nika jamune niku ragi, terus cengkeh kali cengkur. Kencur. Kencur. Niku. Cengkeh arep cengkur. Nggih, diombe niku. Heeh, gulane batu. Gula batu sing kuwentel nika. Heeh. Digodhog ngono. Niku nambani gerok niku, Pak. Iki mau kakean es aku. Sakmenika nggih, Pak. Apa turu dhisik? Mbok menawa Nah, kuwi manut ajeng to. ngajak ngomong-ngomongan riyen kok. Heeh. Jenang kula kelali aja lali. Bagus. Gelali aja lali. Wong ki pancen lek dipirsani saka detek piadeke dasare gurune rada dawa ki lek nyuwara pancen ya swara ki tenan. Mula wong lanang-lanang ki tak elekke lek golek bojo ki sing lencir kuning dhuwur gurune dawa niki. Iki cara pangananku nyega ngono. Niki makanane mboten kados anu biasane lho, Pak. Lah kaya piye, Mbak? Pakanane kroto niki. Kicau. Oh, urung. Aja dianggap sepele. Wis mujudake pesemon wong ki aja sok nyepelekke karo ing liyan merga wong ki durung karuan utawa durung mesti. Tur nek disawange anggere nyuwara tek swara petit niku bokonge rada nyedit-nyedit titik ngono ya. Oh, kudu ngene. Kicau. Urung aku tunjuk ket ae to ya.
terkontrasepsi. Terkontaminasi, Pak. Nyapa to aku pancen pengen terkontrasepsi kok nyapa. Terkontaminasi ki awakmu aku terkontrasepsi. Among ati tansah go Deli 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 Deli. Jadi diongkek riyen to, Pak? diongkek kok ngisor diongkek nyang ndunu penak. Deli krasa. Jajal iki adik Kiki. Iso ora aja. Iso apa ora? Apa? Ndeli. Ongkek. Baleni. Baleni. Kok kupinge bosok iki. Deli. Lah dalah. Nek pokoke sinden-sinden iki anggere gelem niru cengkoke pake mesti apik. Nggih, saestu saya, Pak. Tenan. Benjing kula belajar teng dalem jenengan nggih, Pak. Ning nek pas ibuke ndek enek. Oke, siap. Heeh. Pun Pak niki kula larke mang tutuli dhewe. Napa niku? Jagung. Oh, jagung. Jenengan mbek aku lho, Pak. Gendere ya arep melu. Yen dadi lara gelo Sedih rinten dalu ketok-ketoken kewala Mas Plenting. Dalem-dalem sayang. Oh, senes bojone nggih mboten purun nyawri to, Pak. Ayo. Anu napa? Niki gadah pasangan piyambak-piyambak menawi Mas Plenting menika pasanganipun Mbak Lilis. Nah, menawi Mbak, sama ndak pengen pasang aku sing ndi ya? Ndi? Ini ya ampun. Aa sentot. Kok aa sentot iki wis kotot lho. Loh, mbok liyane sing isih seger-seger. Emang apanya yang masih sudah kotot? Ya maksudnya iki piyayi wis sepuh ngono lho. Oh. Aa sentot katanya Mbak Sulis kok sudah kotot. Ya tak Hati-hati lho wajar. le mumuni kotat nek ngantek keprotol. Aa sentot. Aa sentot lo masih kuat. Menika sampun keple. Apa nih lo Mbak? Semangatnya itu loh, Oh, enggak semangatnya kayak masih- yang muda-muda ngono kuwi. Enggak apa-apa nanti aku semangatin tak jak kicau nemu sih langsung Tapi- dangak. Enggak apa-apa, nom-nomane Pak Sentot iki kaya koko-koko mbiyen. Ya ampun, percaya deh. Roh, biyen tau karo ibuku wae. Yo, tipake mboke Mbak Sulis. Lah iya lah aku ya gumun sik mireng iki lho lek jare Mas Sentot iki bojone ibuke Mbah Sulis iki. Lah ngono ki lho Pak, bar apa ngerayu ibuku genting ngerayu bulekku lho. Janoke, kaya lanang-lanang dhewe ngoten iki. Lah apa Mak Dekemi yo meneng ae. Mboten jane. Mulane aku gah sapa ning mahmu ki ya kuwi lho. Lah nggih. Engko kok anggap terus aku karo ibumu ngono. Anti besok apa bakal bali Yen bali bejo kula bagus. Langgam ali-ali. Alusan kaya ngapa dados? ngagemali aliku pamrih aja lali marang aku kadang kula boten melu besuke ngono lalabeku Katur Bapak Didik Fajar ingkang wonten Wonokerto.
Yo yo. Ampun tansah damel juwon niki embene kencana pamriye tansah manggiya raharja yen nganti ilang mripate Carene yen nganti dinggo wong sejek saking lek selaksir. Selaksir napa, Pak? Selaksir iki ya ngono sir numpang dadine ya ngono. Mboten niku amargi dereng digembleng kalian Mas Daryanto. Nah. Oh, suhu. Oh, nggih niki tugasnya panjenengan Pak Sentot gembleng Dek Kiki. Aa Sentot gembleng ya besok. Kok iso langsung jalan? Langsung ke inti. Sampeyan ki ngerti lho, ada salah satu rombongan penggembleng ulung ya ada. Piyayine meneng. Sinten, Pak? Keyboard iki Depi. Masya Allah, percados. Mas Depi napa Mas Ebek? Loro ki padha ae kuwi, tumbar tutup. Niku nggih dadi gemblengane dadi, Pak. Sing iso gembleng dadi ki aku. Oh, ngoten. Lanjut ya, Pak. Nah, pilihanku meripat biru ya. Pilihanku meripat biru pamriye. Yo yo. Presulistya ingkang warni. Yen takon isi Dangdutke sing nembang lungguh bantu Mbak Pipit, sing papat ngadeg Mbak Lilis ngarep dhewe. Yo yo.